Semar ngoten mboten oleh. Kula jak antri ning gene tabib ngoten diceluki Semar. Badrana ya mboten oleh. Akhire kula omongi komir, komir. Koeklek-eklek ngene. Ngoten wis tanpa nyuwara, ngoten. Sangkik mareme ngoten. Oh, dadi Kakang Semar ki ning desamu, nggih kiyaine komir celukane, nggih ngoten niku padanane. Wong komir kula ngoten niku koeklek-eklek. Sing diguyu apa kula nggih mboten weruh keklek-keklek dhewe niku. Lah, kula dipun utus kalian kiyaine komir. Iya, Kantong Bolong Petruk diutus Kakang Komir Badranaya apa? Kok angel Petruk? Lah iki angel pancen iki ganjil. Diceluk Semar Badranaya mboten oleh, mboten oleh. Nek Komir Badranaya eleh noleh niku urung ngantek njen sing urung ngantek muni Komir Badranaya sik muni Kom ngono to. Kiyaine Semar pun noleh, ngoten lho. Pun rumangsa nek ditimbali. Ngono Petruk. Nggih, nggih, nggih. Niku kiyaine kaya ngoten niku. Sira diutus Kakang Kyai Komir apa Petruk? Nah niku ngaten. Aturuninga. Aturuninga niku ngertos iki. Aturuninga ngertos. Uninga niku pangerten. Cara kasare tembung pekabaran, ngoten. Bile kiyaine Semar menika utawa kiyaine Komir menika badhe duwe gawe mantu. M-A-N-T-T-U. Lah sing arep rabi sapa? Kan tuwuh tandha pitakon ngoten. Iya Petruk. Ingkang rabi nggih menika adik kula. Nah, tuwuh tandha pitakon jare penggalih malih sampean. Adik Petruk sapa? Lek ngoten. Iya Petruk. Adik kula ingkang nami Bambang Slamet Wilujeng. Lah terus tuwuh tandha pitakon malih, Slamet Wilujeng kuwi sapa? Lek ngoten. Iya Petruk. Nah, Slamet Wilujeng menika adik kula, ngoten. Kula mboten ngerti Kiyaine Semar iki garwane pira, bojone pira, adik kula anake pira iki wis ora ngerti. Angger lunga mulih nggawa bocah nom-noman lanang niku jare nggih dulur kula. Angger lunga mulih nggawa cah lanang nom-noman jare nggih dulur kula. Winginane nggawa cah wedok rada lemu ngoten rambuté brintik. Kula kinten nek dulur kula bae mbok anyar, ngoten. Kiyaine Komir nggih kaya ngoten niku. Ngono iki ya digonceng montor cuwilik kalong ngoten niku lho karo Kiyaine Komir ki wonge Kiyaine Komir gowedine kaya ngoten niku. Sadele niku dilungguhi entek kok. Kaya ning ya nekat goncengan jenenge nostalgia ngoten. Lah tuwa tandha pitakon malih, rabi karo sapa rek ngoten. Iya Petruk. Adimu Slamet Wilujeng palakrama karo sapa? Nah niki adik kula Slamet Wilujeng bakal palakrama pikantuk inggih menika putranipun Pak Detogok ingkang namipun Dewi Tejawati. Petruk. Kantong bolong. Petruk. Nggih, nggih. Sang Baladewa Narmati Dwinari Swara Kresna sakalangkung tresnanira marang Dyapanon Jenawi mongko pisaunggianipun wauta Tirarendra kalih Kantong Gunung Petruk enten apa njara wong cedhek lho kok bengok-bengok niku. Adimu Slamet Wilujeng kuwi bakal palakrama pikantuk sapa? Pikantuk putranipun Pak Detogok ingkang namipun Dewi Tejawati. Kon leren le daup adimu Slamet lan Tejawati. Lho, piye to iki? Lah kon leren ki nyapa? Ora perlu dibacutke. Kon lerene bebesanan antane Kakang Semar kelawan Togok. Kapur nyata dina iki Tejawati bakal kapundhut garwa dening Raja Putra Negara Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Lho. Iki lho sing ngarai karo kanca rarukun ngenten iki. Nyun ngapunten lho.
Adik kula niku lek kedanan Tejawati niku mun enten ket jaman adik kula urung lair. Ngoten lho. Piye kuwi? Ayo. Bingung ta sampean? Adik kula niku pun utawa urung lair niku pun kedanan kali Tejawati. Pun welasan taun, ngoten lho. Ibarate ngaten. Wekasan kapur nyata disamangke wis ngancik remaja putra karo remaja putri. Wahyane mangsa kala Kiyaine Semar kaliyan Kiyaine Togog inggih menika badhe bebesanan adik kula Slamet kalih Tejawati. Ora bisa. Lho. Lah kono apa bapake kok ora bisa ki kok ya. Koko Prabu sareh rumin. Kosik Yayi. Kapur dina iki Tejawati bakal dipundhut karo Lesmana Mandra Kumara. Ah, iki lho, iki ngrayah niki jenenge ngrayah niki. Bola-bali Lesmana kedanan wong wedok, bola-bali kedanan wong wedok ora tau keturutan dadi ngrayah neke adik kula Slamet Blujeng. Ndak bisa kok ya. Kon murungke. Mboten. Wong kula sowan wonten Garindrawati menika golek srana kok. Pak De Togog menika bakal napa penglamari adik kula Slamet Blujeng ning ana syarate pengarih kedah sinuwun Prabu Kresna, sinuwun Prabu Kresna kedah ngasta jamu Kaliwasada. Mula sowan ngriki kula nyuwun srayanipun sinuwun Kresna supaya gelem utawa kersa dadi pengarih adik kula Slamet Blujeng nggone dadi manten. Kowe kudu bali, mboten. Ora bali padha nantang Ratu Mandura kowe. Bali. Koko Prabu, kosik Yayi. Dodo muntap lereke netap duka yaya sini. Ibi dodo bang mawi ngongis. Kumetot padoning ladi netra kotak ngondarandir. Krot-krot kanang waca idap nyawang ngala cakra. Wadananira mbaranan Pindho kembang warawarien sinabet merang skedeng Mijil tahanan Tesmanirat masuteking bumi gelat leng jagat panus maning jadaranat Kowe manungsa keparat kantong bolong petruk Kapur kowe murang tata wanawani kang Ratu Mandura Baladewa kowe Malih urip kowe kantong bolong petruk lho lha kok nesu-nesu iki piye Piye juraganmu kok nesu-nesu iki piye iki? Ki, Sureki. So wampluk pisan rumah jeneng kancane. Lah kok nesu-nesu sampean pripun? Petuk batur ora nyangoni ora nesu ki lho. Ha kudune adat sing wis tro ana tuku rokok susuke peken lho ngono. Lah mboten niku ora mek nesu ki. Koko Prabu kosik Yayi. Aku sing ngrampungi. Pangapurane. Iki mung Yayi Prabu Kresna sengaja kapur nyata bakal tak suri sraya supaya dadi pengarih Lesmana nggo dadi manten. Yayi Prabu Kresna kudu manut marang pun Kakang. Petruk kudu wali. Lho. Lah mboten saged no. Ya kula kedah rembugan kali Sinuwun Kresna luwih dhisik. Nek tanpa Sinuwun Kresna padha karo gagar wigar tanpa karya tegese kula ora oleh asil. Nek nganti kula mulih ora nggo asil, kiyaine kumir nesu. Lah pripun? Ayo. Sapa sing tanggung jawab nek nganti Kiai Kumir nesu? Nek adik kula ora iso utawa ora sida palakrama ta dhaup, yen to nganti cilik lara, gedene stres, lho, sapa sing tanggung jawab? Apa sampean? Ora kira, ngoten lho. Dados kula ngriki mulih kudu oleh hasil. Kowe kudu bali, mboten. Nyang apa to kok ngon mulih aja banter-banter yaene mlebeke kancane. Yaene mrene nesu-nesu ngene iki tak soki wedang. Tak soki wedang. Apane ya? Aja kurang ajar, mboten kurang ajar. Kowe kudu bali, mboten. Nek ora bali padha karo nantang Baladewa. Lho. Amin nggih. Wong ki aja mek gur gendung kumalungkung. Wong aja mok seneng adol gendung. Dipuktekne. Sampeyan sakala mangsa bengok-bengok. Amuk punggung, amuk Suramrata, Jayamrata, mangsa indanga. Baladewa Ratu Mandura tandingana. Iki wong gedhe sak gubuk penceng.
Lah iki sampean anggar perang nak ngamuk bengok-bengok kaya ngenten. Apa Petruk niku wedi kali sampean? Mboten. Sampean pol dikruyuk paling ning paprangan 1 2 3 pol wong 3. Wong 3. Petruk kulino dikruyuk wong sak desa coy. Petruk kulino dikruyuk wong sak kampung, Bro. Ning Petruk ora pamer. Kapan kuwi lho? Jaman kula nyolong pitik. Wah, kula dikepung lor kidul etan kula ngisor dhuwur wis pangpung-pangpung sirah digedhong pun lambil kah mringis-mringis nggih tuapuk ngangge dengkul njal kaya ngoten. Ning watara kula nggih mboten ajih ngoten, tidak pantang menyerah ngoten lho. Kapara Petruk ya tetep berkarya, bar dicekel nyolong pitik sesuke berkaryane nyolong sing luwih gedhe. Nyolong sapi mula. Berkarya padha pentungi kaya aja kurang ajar lho, mboten kurang ajar. Nantang Baladewa sing nantang sampeyan iki sapa? Tenan ra nek wong lak ambung sampeyan ke rumah saku. Sampeyan iku momongan kula, ngoten lho. Sampeyan biyen iku momongan kula cilikane sampeyan kula ngomong, sampeyan kulino ngompol ning dada kula ngeten iki sampeyan iki biyen jaman cilik-cilikane sampeyan. Baladewa umbel-umbelen sing nyeroti kula jaman sampeyan pilek biyen niku. Wong tuwek sampeyan ora mentala. Lah keteko bareng gedhe kok terus kali kula nantang-nantang iki lho. Anggite lho. Apa kula wani apa piye sampeyan tantang iki? Ya ora jane, ning wani nekat, ngoten lho. Ning amit nggih, sampeyan ratu kula kere. Lho, ora apa-apa, ora apa-apa. Pama perang Baladewa karo Petruk. Cara ngepasi pikir isik ngepas Petruk. Sampeyan mati? Bojo sampeyan piye? Ayu. Anak sampean piye? Nek Petruk mati, wis ora apa-apa, ora nek sing nangisi, ora nek sing anu, ora apa-apa. Wong kula ning asine waleh urip kok kula niku asine. Saestu kula niku waleh urip, ning omah niku kula nggih mboten betah. Saestu ning omah kula mboten betah blas. Lawange bendina kula kancing. Kula metu men liwat wong niki mau. Liwat dhuwur ben ra roh tangga teparo. Mboten betah Petruk ning omah. Beneran nek sampean pateni. Lillahi ta'ala. Ora betah ning omah sebab apa? Lho. Bang Titil niku isuk awan sore bengi bayo. Enek sing kemisan, enek sing seton, enten sing minggon bareng kula kabeh nagih terus kok. Ning kula nggih tetepe ya ndablek mawon. Wong kula ning kali tangga kula iso ora diakoni tangga. Tangga mboten duwe kula. Kabeh kali kula angger gendurenan Petruk ora tau diundang. Ning kula panggah teka. Angger wayah tiba ngajane kula dongak danguk ning arep lawang karo kula nuwun akhire kon genduren pisan teko jero ngedum iwak ngoten lho. Kula nanti kula nekat bali mboten. Yen ora bali nantang Baladewa panggah nantang lak idek pisan rumah saku. Kula niki aja dianggep jereh lho nggih. Kula niku kali sampeyan mboten kok terus carane wedi mboten. Kula niki ngalah kali sampeyan anggite. Nek sampean panggah bengok-bengok niki mbrebeki tanggane, ngisi-ngisini, ngoten lho. Ampir Ndara Kresna, iya Petruk ora apa-apa. Lah, cocok lek ora apa-apa. Nek sampean nesu-nesu terus, amit sewu nggih. Engko lek enek lakon Baladewa diasap bata praupane karo Petruk, aja dianggep sulapan. Praupan ngerti? Praupan niku pasuryan. Pasuryan lho. Pasuryan niku cara tembunge jaman sakniki lek ngarani cah nom-nom niku wajah. Wajah ngertos? Wajah niku rada kasar titik jenenge prejengan utawa dapur. Nek tembung kasare malih raine. Nantang Baladewa sing sampean pripun? Malah kok diateni aja yak-yak anu mataku. Ora minggat saka jero padha nantang boleh maju kepala tutup kabeh dhewe karo mulo. Mati dening aku kowe mati dening aku. Baladewa parek. Yo apa bener sak Petruk? Kon gak mundur saka jero ati. Padha kepengin modal beno. Baladewa rek. Astagfirullahaladzim, Koko Prabu, Koko Prabu.
Setyaki wonten dawuh Koko Prabu. Maju lungguh ya. Setyaki wonten dawuh Koko Prabu. Luput saka panyakrobanipun Kakang tekane pitruk lan rawuh Koko Prabu Balaja tak anggep mujudake. Tekane kanugrahan jebul malah tiba kosok balen padha padudon. Ora gejekan ingkang satemah tuwa kagegeran. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kepareng ngripaduka kula pun Sencaki. Sapa? Sencaki Koko Prabu. Setyaki sami mawon. Ning sing aran Setyaki nggih bener. Sencaki nggih leres. Kuwi luwih apik neh ora Sencaki. Sinten Koko Prabu? Senkicak kuwi rada apik. Malah enten juruhe mengke panjenengan malah banyol. Lajeng kepareng kula nyuwun dawuh katerangan sinten ing kedah kula rewangi. Ing kene aja rewang-rewang sapa-sapa. Teksi antarane Pitruk lan Koko Prabu Baladewa ki tumbule tutup padha wae. Sing siji seneng jarak, sing siji seneng nesu. Lan maneh Koko Prabu Baladewa nggone prapta ta rawuh ana ing Ndrawati iki minangka pengawak utusaning Kurawa. Gelem ora gelem mesti nganti para sata Kurawa Setyaki. Ngendi papan ngendi panggonan anggere ana Kurawa ora wurung mesti bakal tuwuh dardah. Ngestakaken dawuh Kanjeng Koko Prabu, ngestakaken dawuh. Mula kapara dina iki jeneng sira kadangku bocah bagus tak keparengke metu njaba. Bubarna kang padha gantung seba dawuhna marang para nayaka praja lan para prajurit Ndrawati sak kabeh. Kinen sikep gegamaning ayuda ing pengangkah negarane dhewe bebasan Pagerana Dengkul. Aja nganti dardahan antaraning para sata Kurawa Koko Prabu Baladewa kantong bolong pituk iki mengko ngrusak katentremaning negara Ndrawati ya Yayi. Lho niki Koko Prabu. Prasta dawuh timbalan patuku Kanjeng Koko Prabu Kresna kepareng arep paduka nyuwun pamit madal pasilan mesu dipangandika paduka. Kaya-kaya ora ana dawuh maneh Setyaki pun Kakang Sumedya bakal kundur ngedhaton. Sabet biar katalika wau. Sampun paripurna ngimbal pangandika Kinarindra Agung Ndrawati Sang Prabu Kresna yang kang rayi Raden Bima Kunting. Sabda Brahmana Raja sabdaning Brahmana sepisan dadi pangandikan Narindra sepisan warata sak negara. Undurira Sang Prabu Kresna kalamun Tinandra mung tansah muhung jroning panggalih.
dewe tresno aku selawase nanging pungkasane kok mung kaya ngene tresnamu ra ono katane Dalam warga masyarakat Sawentar Kentok warga masyarakat Kandi Goro ketendangan saka iklan Buti Legowo Kembang Hati Look.
Oke, terima kasih Intan Budi Legowo. Iya. Nganggo tetembangan irarane kembang ati. Iya. Kunjuk marang para kanca dulur kabeh sing padha keparang rawuh lugripun dalu menika mapan wonten dalem agung inggih menika Pak Mas Huri saha Ibu Rubingatun utawa Ibu Ribut, Nduk. Iya, Bu Ribut. Nggone kapara netepi darmane ngasepuh ora ana liya ya ki mala kramake Kang Putra. Inggih menika Mbak Nur Kasanah pikantuk penyanipun Raka Mas Hendri Fatoni. Uga ingkang kalih nggih menika Mbak Lailatul Mubarakah pikantuk penyanipun Raka Mas Agus Triyanto, Nduk. Oh, mantene ana rong pasang. Didongake muga-muga apa sing dadi niat kang tulus suci saka penyanipun Pak Mas Huri saha Bu Ribut ing pengangkang anggenipun ngawontenaken tasukuran utawa kena dirani miwaha marang dhauping Kang Putra loro-lorone. Ya. Diberkahono dening Gusti Allah ing pengangkah bisa dadi keluarga ingkang sakinah, mawaddah lan barokah. Ya, Allahumma amin. Sowan mapan wenaladan centong sawentar, Nduk, wewengkon Kanigara. Ya. Rikala semana Bu Ribut saha Pak Mas Huri sak keluarga padha kepareng rawuh mapan ana kubuk awake dhewe alhamdulillah dalu menika wektu kang pinanci utawa wektu kang tinamtu bisa sowan kanthi seger kewarasan ing pengangkah nderek-nderek ndedonga muga-muga pinanganten sedayanipun dipun paringi berkah keselamatan atut runtut reruntungan nganti tekane kaken-kaken dalah nineni ninen ya amin amin ya robbal alamin yo. Dasar kapara nyata suwe ora sowan wewengkon sawentar, Nduk. Mula dalu menika ya tanpa beda kaya reuni tumraping atiku. Kepanggih kan para kanca-kanca dulur sing suwe banget ora pinanggih. Oh ngono. Timbaku disuwun donga berkah para pinisepuh sing padha pareng rawuh, para sanak kadang pamong mitra tangga teparu. Muga-muga niat saka panjenengan Pak Mas Huri sak keluarga. Lho, anggenipun miwaha dhauping Kang Putra kapara diberkahono dening Gusti Allah dadi keluarga sing badya mulya selawase jodoh wasan donya prapteng delahan. Oh ngono. Tapi sadurunge atur panglipur aku tak kepengin ngonekke ya kuwi tetembangan sing ira-irane Tombo Ati. Solawat Tombo Ati. Wis enek 10 taun ra tak onekke Tombo Ati iki. Adate bendina iki ora pepeling ya terus usule sing ibot wis mek solawat badar. Kali tempo ki mbok kreatif digonta-ganti disulan salin ngono. Dadi solawat Tombo Ati. Angger aku lekas muni solawat ngono badar bos, badar bos. Rumah sama kuwi topo apa piye kok badar iki. Bocah kok. Angger aku lekas muni solawatan anu ya anu pepeling mau badar bos, badar. Perang badar apa piye kok ya. Iya. Diaturke kagem warga masyarakat ugi para penisepuh sugeng dalu mugi kanca-kanca muda lugunipun mapan wewengkon Kanigara centong sawentar kene yo. Diaturke Tombo Ati kaya ngapa Mas Pah Ruludin Nia. Enek niyane banget. Ya ta bagus. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Yo. Kondo Pak Mas Huri sak keluarga klebu buru bingatun ya Nduk. Iya. Mugi berkah sedayanipun dalu menika sak teruse mangya segar kewarasan murasan ndang pangan rahayu kang tinemu cahayu. Allahumma sholli wa sallim ala dalu Pak Muhajib
solawat tombo ati mae. Wal Maulana Muhammad. Dalu sendur. Solawat tombo ati. Bisa latan. Ombo adi iku limo sawarnane Iku limo sawarnane maca Quran wong kang soleh kumpulono Gusti Allah dijabahi. Wan mempelai selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selalu selamanya ya Nduk. Ya. Mbak Nur Kasana, Mas Hendri Fatoni, ugi Mbak Lailatul Mubarokah, Mas Agus Trianto. Coba kaya ngapa genduk, prigel tombati. Ungel no Nduk. Angen-angen sak maknane wong kang soleh ingkang suwe Amin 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 ya rabbal alamin. Sholawat tombati diaturke yung kagem
pinanganten loro-lorone selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selalu selamanya. Amin. Simbaku dalu menika wungon sinambi ngalah berkah ya karo atur panglipur ya Yung. Heeh, Nduk, saka niat syukur panjenengan Pak Masuri saha Bu Urubi ngatun. Dadi dalu menika ya syukuran ya kena diarani merga saka bama ing rasa dawuhing pinanganten kang putra loro-lorone uga ngiras-ngirus ngluwari nadar, Nduk. Oh ngono. Mula sore mawus dienekke adicara ya kuwi arupa bedolan kupat luar. Oh iya. Muga-muga linuwarana nadare wit dina iki sak teruse ambabar sejatining kamulyan wujude murah sandang, murah pangan, murah rejeki. Tur kena diarani mangke karaharjan ya, Nduk. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki ana pundutan saka para kanca-kanca biyada. Biyada ki apa? Kanca rewang. Ngersake antarane ya kuwi rujak jeruk karo petis manis. Kula tak ngambil slendro menyanga dhisik. Ben diaturke Mbak Sendur. Rujak jeruke. Komplit sak bawane. Lho. Sendur ndi? Ingkang pinggir piyambak menika. Menika saking Pak Hari Kobo, kanca Laden. Kobo napa kebo iki? Nyuwun rujak jeruk kok nyuwan. Petis manis gething menika kula aturaken sedaya pandemen budaya Jawa khususnya kepada istri saya yang lagi nonton. Wah. Asesanti kuncarane bangsa dumunung ing luhuring budaya. Wah iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngatur Ki Dalang wonten ing pentas. Ngadang ning tengah lawang. Bawanono ya Cahayu. Sendur ki wonge beneh manut. Tak kok tembang ki ora tau kok mbantah. Sampeyan nembang dhewe ngono ora tau. Mesti manut. Lah kuwi jenenge seorang wanita yang taat. Manut juragane. Iya, dalem Manut juragane. Wo ning kene ora enek juragan Cahayu. Eneke sedulur. Ngoten. Iya. Lah kowe ngarani aku juragan, wah kleru. Lha napa? Eneke aku ya adimu lanang, lek ngono wis apik. Oh iya. Jadi dalam rombongan ini ndak ada juragan, nggak boleh. Masane aku londo apa piye? Mas aku. Tapi kan nggih leres sing ngaten. Oh mboten leres. Kanggone sampean leres ora juraganmu ya garwamu kae lho sing ning omah. Ya diaturke. Ngadang ning sinom dionekke Mbak Sendur nggon sindenan ketok Padang bareng nggonku kene ngawalor. Kono iki lor ya? Lor anu. Wedhe andang anu aku ya bingung lho ning kene. Terus aku nggonku kene ngantek teko ngene cah musik keluk tok. Ning ora apa-apa. Oh ya sepur tumbuk kabeh kok. Rajang-rajang. Lah kok bingung to aku ning kene. Aku jebul adoh pitik sabane jebule. Kok kene kok bingung nek kok kemlelet nyeneni sopir lho. Ngulono Mas aku ngono. Tibake ngidul parane kene mau. Tresna. Pakno Kamul. Rujak. Mereka Pak Hari Kobo napa-napa niki pokoke bo ngono. Terus
saja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Mas Dalang kula sesepuh pahargyan menika nyuwun gending memanik matur suwun. Nggih, memanik kok goleke wektu sing prayoga. Tresna lho. Dadi guyon dadi jampi. Lambah-lambah. Kula kowe iki nyang apa den rumah saku kuwi. Aku sepisan ra bengokno ngantuk. Ngilangi hawa aura merem. Iki jenenge panggugah sukma. Dadi kanca-kanca sing oleh melek pengraute anggitmu. Wah, abot lho. Nyekel tabuh nu sore kaya yak-yak bareng nyekel tabuh ngono iki. Abot ngono hawane kayaan iki. Rumah saku iki panggunge iki eneng opone aku wis ora mudeng. Ning ngisor kaya yak suwehat melek ngrokok kedal-kedul baru munggah ngono ya dewek. Ora takoni mangga gleweh ae. Iya. Hujan ora apa-apa mo ya sayah kok kesel. Angger demek tabuh kok tabuh ki apa enek apane CTM-e. Ya nduk. Apa kabotan mondolan rada abot kuwi kaya Lombok. Engko sak rujak jeruke ya, Nduk, sampeyan komplit pisan. Oh ngono. Dadi diborong bawa sak tembange. Dadi carane paketan. Terusna. Nora suwe bapak nedo lewes teko. Menika Pak Hari, rujak jeruk Pak. Monggo Nyi Rara senduripun. Wah. Iki rasane ati suwe ora ya ben janji kopen
kewajibane. Ya. Heeh. Hae. Hae. Hae, hae, hae. Oh. Penake kaya ngene iki. Rujak jeruk. Ngono ora tau dionekke. Ya Allah. Doi. Hae. Hae. Hae, hae, hae. Ini iki rasane ya ben janji kopen arep bali wajibane arep lali wajibane. Wes. Iki terima kasih Mas Endur rujak jeruk komplit nganggo bawa. Mereka mundutan saking tuan rumah ngersaken saping gunung ditujukan kepada almarhum Mak Ini. Nggih. Kalian kutut manggung ditujukan kepada almarhum Suyadi. Nggih. Menika mesine Kang Rama karo Kang Ibu ingkang sampun suwargi. Nggih kelangenane rikala semono ya saping gunung karo kutut manggung. Ya engko tetep diaturke. Arek jaman berjuang njur kelingan anak lanang Krisnia yen tak openi saiki ana ngendi jumeneng sayu menang janji mereka buru pingatun caping gunung pipo pabrik sing padha prihatin tapi gunung kudu terus ke caping gunung Krisnya iki sinden sing lek caping gunung nggon fak ke pancen fak terus syukur bisa lho kene syukur bisa nyawasa dadi rejo oleh kumpal kampung
Yo Cak Bagus. Oke, putusan sama sing kan dalem tak dhisike ya ki caping gunung. Oh ngono. Kriak-kriak wonten kecandak sinambi aturke syukur kapal nyata ya melu ngalap berkah bebarengan muga-muga pinanganten. Mbak Nur Kasana kalian Mas Hendri Fatoni. Ugi Mbak Lailatul Mubarokah kalian Mas Agus Triyanto diparingono berkah keselamatan tansah dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan barokah. Allahumma alhamdulillah. Coba nduk wong bengi iki awake dhewe ora ijen ning ngapara nyata ya nggawa sedulurku lanang sing saka Blitar lan Ponorogo ning sadurungane Mas Klitik karo Mas Gluduk minggaw ning sasana pagelaran tak selingi dhisik genduk Putri Angel Rita kene Putri kene Putri Angelita kene siapa dia? Nek sapa ya Kak? Yang tekane kambil ijo. Bejane sing blathok. Dalem? Bejane sing blathok degan. Wah. Padahal ngendi platok ya? Urung ya iki cita-citane sik dhuwur kok. Iki sekolahe sik trenten. Kelas kalih nggih sampean Cah Ayu nggih? Nggih. SMA? Nggih. Wah. Tekane kambil ijo, bejane sing duwe bojo. Maksude ngono sok. Ya ora saiki sik adoh. Dek sik pengen dadi dosen. Lho. Sik pengen dadi guru, sik pengen dadi cita-citane akeh kok. Ya. Menika wonten pundi Cahayu mboten bingung nggih? Wonten Sawentar Kanigoro. Waduh, wis ngerti Kanigoro, ngerti Sawentar iki berarti ngliwati talun iki. Heeh. Omahe Binangun kok. Nek sapa ya cah kisuk. Pas Suryan iso mencorong. Bar nyawang putri nyawang sing ibot maneke peteng. Peteng ing atiku jane asine aku nyawang kowe iki lho asine iki. Kowe iki elek gayane ora nyawang biahmu. Putri iki Putri Angelita. Tembange menurut angel-angelan nduk. Wonten pundutan nggih menika tembang kangen kalian memanik. Pilih salah setunggil.
Tembang kangen. Dalem Tembang kangen mawon. paiyo matur sembah nuwun kanca-kanca Laden, putri ngadeg. Aduh. Payeke ketok kok kene. Tetun sak ora-orane panjenengan piantune Pak Mazuri kaliyan Kang Garwa mriko grabyak semanak. Oh, itu. Tembang kangen digendrapke ya Cahayu. Langsung tembange kaya biasane kunjuk marang warga masyarakat tungguipun kanca-kanca muda ingkang mapan wonten ing Centong Sawentar Kanigoro Blitar. Tembang kangen gendrapno le. Putri Angelita dengan tembang kangen. Nek sapa ya iki, Son? Monggo Cahayu. Wengi hutan krimis ra usum